Ronggeng kayang bembe. Keparenga kawula amiwiti ronggeng kayang goyang pikul Yo. Oh. Oh. Oh.
jalan di Simpang Lima, jalan di Simpang Lima. Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Antara ketika tanda putih luhur, antara ketika tanda putih luhur. Aku gaya murid bangsa adil makmur, aku gaya murid bangsa adil makmur. Gotong royong tumrap bebrayang luhur, gotong royong sifat bebrayang luhur. Mesti teman duwe watak kudu jujur, mesti teman duwe watak kudu jujur. Dinasti Timreto minta murid kasil, dinasti Timreto minta murid kasil. Langkung gawa watak kang asifat adil, langkung gawa watak kang asifat adil. Eling-eling tandang gawe ing pakaryan, eling-eling tandang gawe ing pakaryan. Ojo kongsi melek ing tarpe ing liyan, ojo kongsi melek ing tarpe ing liyan. Tete, orang kutopeng. Biasanya dua T. T2 dua tak. Ngono lho Mas. Ridu mambo. Mangapura murmurahan tangaraning ajore gong makuru gongso tetekat ya kutulong wur pangri ing krangga esti rakata ingkang dwaja layu sabit. Iya. Beksa Muda Wiromo. Oh, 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 oh. Ayo co, ayo co. Kabar, Dewo. Sakon. Ngono lho Mas.
Iya, celeng ningrat. Ayo, Bu. Yo yo. Ojo tinggal putri boceng. Wiwit kenal jajine berdarah. Bareng-bareng kami akan terus berjuang. Romiane, kok ojo ngicip, kok ojo ngicip. Lamun ngecek, Hari yang kau tunggu berkata
to you. Happy, happy, happy. Iyo, jalannya, jalannya. Ya. Kerja, kerja. Jaker jaker. Iya, iya. Kang Mul duduk dulu, duduk dulu. Nyos. Huk nyau. Huk nyau. Huk nyau. Huk nyau. Ya.
aja ngenyek ya dik karo wong wedok Kandhani lho Mas. yang ditinggal selingkuh setengah mati ya Iso gampang yo Mas. iya dik Ora iso nyolek. Iso nyawang Mas. Ora iso jan nganti sepaneng Mas. itu sepaneng Heeh. Lek ku gatekke kendangane iki wis suwe ora dirasakno lho. heeh janan Ladol-doli. iya monggo iya monggo katur kanca-kanca beksa model Wirama Loh, Seger. ngapunten nggih. Jangan sampai lengah.
Mas Udan iki Mbak Tata. Injih, kalau mau kados wonten ingkang ngersake lagu. Iya, Monggo, lagunya monggo. apa sayangku? Kitir Sumiler, amit ya Mas. Dari Mas siapa? Oh nggak usah pakai nama, tanpa nama, oke. Berkah barokah kakak, semoga rezeki ini makin lancar. Amin. Tidak mau disebut, kok tidak tekan rumah ditagih Mas. Nggih, monggo. Injih, ngersake. Kitir Sumilir, nggih. Pripun Mas Piye Mas Wengi? Abi? Wah. Heeh. Sajake kok jan gayeng tenan ya Serba Mas. bisa kayak. Jan kae to. Abi Mas Rosid. Oh lah ya wong yo dasare ngono apa-apa iso. Heeh. Sik ra iso siji Mas. Oh nak jujur. Jujur nak lho jujur. do sepakat to sik ra iso jujur. Inti Abi. Inti ngersake kitar Sumilir. Nggih. Sumangga pun pinangkani Mas Yudi. Heeh. Boleh sambil goyang, saya penting terus ya. Ayo Doni, yo. Ada Mas Tele. Lung antang rarambatan. Aku sorok akrenggut jiwaku. Tak diriti layang kitir tak samperke angin sumilir ora krasa liramu tak sangka pikir. Rino wengi wewayang munggodhong atiku sing ngoder dosa umpama kapan boyoku bisa gagang rikang kaya endah rembulan Aku samar kuatir, aku tak jaga. Sekar mekar Sakar menganing orang-orang kita goyang lagi bareng PMW. Bersama Beksa Muda Wirama. Sakjo sejo. Hei oh. Lemboro anembus Kampung Lintang ngitung lintang sesulo padang rembulan tak golek iya ngerti simpan cerita tak titipi kita datake jejantung lung antang rarambatan. Aku sorok akrenggut jiwaku. Aku layang kitir tak samperke angin sumilir ora krasa liramu tak sangke.
ngisor ya kok kewer-kewer. Joya. Ayo ta, ayo ta, ayo ta. Yuk. Sekali lagi yo. Ayo ta, ayo ta. Ayo kan, yo. Yuk lanjutkan. Yo, yo, yo. Hope, hope, Ya, ya, ya. hope, hope. Oh. Ya. Lo, lo. Saya hafal jadi. Kelingan rasane. Yo. Frida, Frida.
wedang susune Wedang rene. aduh enake sayang ra ono Ya. Pulang, pulang, udah malam. Yo. Yo. Tresnowati
Iya. Sudah turu becake. Beli, beli, beli. Becak listrik. Ya. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, yang membawa saya sendiri sambil menatap kaki menunjukkan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat beca berlari, beca tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, Yo. beca, coba bawa saya. Diri sambil menatap kaki menunjukkan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat beca berlari, beca tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Mbokne dadi ora mbokne. Mbokne dadi. Maeng, bariki maeng. Yang mana, yang mana, yang mana yo? Dipilih. Babone. Bangkokane. Mbokne rong kelebon. Bareng. Bareng ke ya. Orang tiga, orang tiga. Kira-kira orang lagu. Yo disiapke sik, siapke sik. Siap, grek. Heeh, isih-iso baris pora sarep pitulasan lho iki. Heeh. Arep dikapake Mas Yudi. Ojo kok ya sembarangan. Siap, grek. Lejang kanan, grek. Lah iki kanan kiri. Wah, lah wis pokok men Geseh, geseh. pokok men menurut keyakinan masing-masing wae pokoke. Nah. Weh, sing kiwa nah, aja cerak-cerak, jaga jarak mengko ndak. Lah kok malah bersandar lho Jan. Ada pesen kayak gitu. Arep bali apa ora? Ora. Oh, goyang semut sik yo. Sluku bathok bathok elo sira menyang Solo oleh payung muda Pak Jadit lolo loga wong mati ora obsek obah mateni bocah urip golek aduwe. Mas Tetek, Mas Pak Pur, Mbak Heni. Pripun? Ini adalah contoh ibu-ibu yang baik. Oh yang Oke. baik. Anak-anaknya lebokno sik gek saiki ngusah asik kalangan dhewe. Oh. Heeh. Pantes niki anak-anake mau dimasukkan ke Anak-anaknya dilebokke sik. Heeh. Sik siji ra dijak kae ya ora dijak. Sik tengah anake lebokno sik. Kok ndak weruh polahe mbokne. Sing ra melu mek kowe iki. Aku. Heeh. Aja engko nek aku engko ndak boyoke kumat. Hah? Aku melu. Melu, melu, Ayo melu. kaya sangure masan kok.
Ana lollipop. Ayo, heeh. Iki ketuane. Remason Iya. gitu. Iki ketua regune. Saka Jepang kae. Sekeding-keding. Sekedik-kedik. Sekeding-keding. Ya, manual wae. Sakadung kading. Pak dong ding dung, pak dong king. Sakadung kading. Pak dong ding dung, pak dong king. Sakadung kading. Pak dong ding dung, pak dong king. Sakadung kading. Pak dong ding dung, pak dong king. Oh, Ibu Suri ra melu. Kudune melu. Wong juragan kok kon melu. Undur-undur. Kok nyenyet? Arep bali? Sida bali apa ora? Arek sekeding-keding meneh. Bulia Boyo aman? Aman. Angger ora diungak lah ya aman. Pak. Wis rawani ngungak iki. Rawani Pak Pur. Ora. Lali lek muni. Hah? Iso napa? Cocok. Kayane cocok iki. Iki yo. Tutupan Pak Pur yo. wonten Bulia, wonten Mbak Tete, wonten Mbak Anis. Cocok Ning iki. ora ono ya Hah? sitine. Lah iki ning kene iki Siti. Siti sekali mau giri ana. Ra teko ya. Sesuk aku sila nyambut gawe. Ayo Pak Pur. Bojo tua.
jajak kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke pupuk. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke susu. Adikku loro, adikku loro, kowe ra ngerti. Yo. Iya. Kondur. Yo. Sembuh. Alon yo. Yuk. Ea. Yo. Ya. Awas mondolane keri. Boyoke. Bayane beri yo. Ya. Gede. Ya. Apane Pak Pur? Aman. Yo. Terima kasih. Thank you, matur nuwun sedulurku. Yuk.